Nah, ini bolo. Dilop-lop nosek ngene. Gen apa? Gen kaku tentakele bolo ya, gen apik kok. Ngene. Gen lagi bolo wis koyo ngene langsung aja diwalik lho ya. Diwalik gelentang koyo ngene. Nah. Diwalik gen umep. Karo ngenteni guritane iki gembuk, medhuk. Ayo nyiapno bumbune sik bolo ya. Bumbune dipersiapkan. Lagi bolo wis gen uwep sik, ayo ditinggal ngulek bumbune. Dikeki penyedap sik bolo ya. Nyedap. Terus dikeki apa iki jenenge? Uyahe kok micin. Uyahe bolo, paite ae. Terus langsung diulek. Tahu ini. Diulek sampai lembut bolo. Ini bolo langsung aja ditambahi tomate. Tomat ya, diiris misan tomate. Langsung aja diplang-plung kayak ngene bolo. Terus diulek kayak ngene bolo.